Mas Gito. Ya, Mbak Wiwit. Kok Mbak Wiwit Iya loh? kan Biasanya nak ini Mbak Wiwit iki lho ya jantenan. kelihatan lebih formal. Kalau panggilan sayangnya Nok. Karo bojone lho Mbak Wiwit iki piye lho. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kawilujengan konjuk sederek sedaya. Siang ini kita rawuh ing dalemipun Bapak Rama Bawi. Nikula. Bapak Bawi nggih, Rama Bawi. Selamat buat adik-adikku untuk Mas Mahfud sama Mahmud ya. Mas Mahmud sama Dik Lina ya. Selamat berbahagia. Saya tidak nyumbang lagu ini, no. Terus nyumbang apa ini Mas Gito? Mau nyumbang secari kertas yang pernah saya tulis di antara awan-awan yang indah. Ini di atas pesawat nih Mas Gito Di ya. atas samudra nan biru yang sangat indah. Melambangkan kebahagiaan yang nanti ditempuh oleh adik-adikku, Mas Mahfud dan Dik Lina ya. Satu puisi untuk adikku. 2 detak nadi kini telah dipertemukan. Merangkai nada, detak jantung seirama. Mengarungi belantara samudra dalam sebuah bahtera yang disebut cinta. Saling menimba untuk saling mengisi ruang hampa di dalam hati. Kini sepasang jari telah saling mengikat janji untuk mengukir puisi sampai di ribuan kehidupan nanti. Selamat berbahagia untuk adikku Mahmud dan Lina. Gembong 20 Desember 2025. Matur nuwun. Ampun, matur nuwun Mas Gito. Menika janjane kagem Dek Mahmud kalian Mbak Lina napa kagem kula toh Kang Mas? Ini untuk adik-adikku ya. Nggih. Kalau kita nggak usah dibikinkan ini. Padahal menika nggih, nun sewu Bapak Camat kalian Ibu, menika panjenengan ketiban sampur. Sumangga nderek ngregengaken swasana ing siang menika. Ingkang pundi Bapak? Bapak Camat ingkang pundi Bapak? Oh nggih. Oh sebentar. Oh nggih. Mbok menawi Bapak Camat dereng sawega, menawi sanesipun burum saking Kayen utawi Mbak Dewi. Oh nggih. Mbak Nafisa? Oh mboten. Bu Kartini pripun? Oh sampun. Monggo dhumateng para tamu ingkang badhe ngregengaken swasana, semoga gelabri langsung mawon. Nggih. Awit wekdalipun nika sampun dugi tembang-tembang bonus nih. Oh nggih. Kalau wau sampun kawiwitan tabuh pinten apa Bos? Setengah sedasa kalau Oh wau. setengah sedasa dumugi siang menika Nggih, nggih. menika. Nggih alhamdulillah menika adicaranipun sampun kalampahan Nggih, kanthi kanthi lancar. lancar. Mboten wonten alangan rupida menapa. Nika cacakanipun nika nggih ganteng ingkang kagungan pamungkugati menika Bapak Subhawi Pangarso Permadani. Anjih. Nika cacakanipun kalau dawuh komplit nggih. Anjing. Kula nembe mlebet mawon, kula nembe mlebet sampun perinding Ya, mekaten lho. nggih, komplit. Mlebet lajeng menika tamu sedahanipun ingkang wonten sisih kiwa kala wau agemanipun ageman beskap cemeng jangkep. Waduh. Nggih. Yes. Kula tak nyanyi siji sih. Lagune Semonggo. Didi Kempot ikhlas jeneratan. Ah, Ikhlas. lah nggih. Ijek dhewe. Ikhlas. Ikhlas. Ah, nggih. Sumangga Bapak pun kalajengaken. Nggih, monggo Nggih. matur sepadipun. Matur nuwun sanget. Matur nuwun Mbak Wiwit ingkang sampun derek ngregang swasana wonten ing siang menika.